Jadi intine nek tiyang niku nek ten donya, Mbah, tingkah lakune mboten sae. Ngoten niku berarti benjing niku sukmane mangkenten ngene kewan ngoten, Mbah. Nggih, nggih. Diarane sukma nyawa niku nggih. Nggih. Mungkin nek perjalananane teng donya akhirat niki ya, donya niki. Niku perjalanan lurus. Mungkin didudohne dalan ning Gusti. Nggih. Nek nek mboten tiang buatan lurus lah mungkin di ndeknya teng pundi ngen napa di ndeknya teng kewan yeah. Napa teng roro walang ulo sak piturute. Yang jadi masalah saat ini ngeten Mbak. Biasanya lek sambami kula rawuh teng kene punden napa. Terus disirik-sirikaken Mbak, kafir-kafir akan ngoten niku lah ya bingung kula. Niku sing arak kene iku sing kafir. Ngoten nggih. Nggih. Nah, itu yang niku mboten enten kafir karomipun. Tiyang niku keyakinan pun kiyambak-kiyambak. Tiyang niku. Berarti ngelampahi ngoten niku nggih sah-sah mawon nggih. Sah mawon. Mboten kok enten anu. Nggih Mbah. Tiyang niku ngelampahi asing ngelok ning ngeten-ngeten-ngeten. Monggo. Monggo. Sing penting kula yakin. Nggih nggih nggih. Bahkan saat niki tiyang Jawi niku darani musyrik ya Mbah. Makane kula nggih. Kadang nggih jengkel ngoten niku. Wong Jawa kita leluhure awak dhewe nguri-nguri awak dhewe iki tekan pundi sangkane lak mboten tekan Jawi ya ngoten. Terus akhire tiyang Jawi ndamel ritual selametan sak mbami. Oh, mangan kuburan iki haram. Kafir ngoten iki lho. Sing ndadosaken mboten kepenak tenati. Nah, kula kali kanca-kanca niki nyuwun weling pripun carane ngadepi kados ngoten niku. Kene ku wae sing tiyang niku nampun direwangi sabar sadar narimo niku wae. Tiang ajeng uji pripun silahkan awake santai. Niki sing ngantuk niki. Nek ilmu sabar niku sing susah niki Mbak pripun Mbak carane Mbak monggo ditumaken niki kanca-kanca niki kertasane saged. Sabar niku kanton delok situasi rumiyin. Situasine niku keadaan misalnya ajeng marah karo anak karo bojo. Demok dadat bleki ambak. Berarti ku apa? Untungku untungku apa? Apa berarti apa rugi? Ya Allah, lo paring sabar sadar pun tinggal minggir mawon niku pun hilang. Jadi mboten ngadepi misalnya ngadepi anak bojo misalnya dia anu anak bojo ngene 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 batinnya pun kaya mbak dipun unggah uduknya nggih usaha apa. Nah, terus salah jengipun Mbak, masalah dungo. Dungo niku sejatosipun napa Mbak? Soalnya kan tiap orang kan beda doa. Wong saat niki beda agami mawon kan beda. Okay. Nah, waktu niku pripun? Terus oleh gak podo niku dudu dungo iku jenenge niki apa nyembah apa? Nah, enake pun pelajar guru sejati niku nggih niku tergantung sing ngarani. Ngoten nggih. Nggih. Guru sejati paribasane niku paribasane sing gawe urip. Sing gawe urip awake pun kiyambak niku guru sejati. Nggih, nggih. Jenengan misale dislewengke karo guru sejati pun mboten karo-karoan. Saged nyelewengne nggih. Saged. Nah, bener-bener oh iki kok ngene ngene. Percaya monggo mboten monggo nak bener ya jenengan yakin. Niku mbah-mbah jenengan niku kintil jenengan. Percaya monggo mboten monggo. Kok merinding kula. Nggih, mbah-mbah jenengan niku lho.
ngawasi jenengan kok ngeturne nempel nggih mboten. Dadi ngawasne sangko jarak jauh. Dipantau lah. Biasanya seperti itu nggih. Nggih. Sing percaya monggo mboten monggo niku. Mboten niku jenengan saged ningali pun. Lek mbah-mbah kok mengikuti ngoten carane ningali ngoten pripun? Kini ku wau saged ningali niku kan kadang tiyang meditasi niku wau nyuwun. Semerep teng pundi nggen. Saket mah ana memang diizini karo sing gawe urip. Dipun dikak ngene. Kuwi carane kersane diizini niku mesti susah kedap ripun to. Lah nggih izine niku niku wae izine niku kan teng awakipun kiye, Mbak. Balik teng awakipun kiye, Mbak. Nggih. Sabar, sadar, narimo. Nyuwun niku kan asline akan disuwun niku kan niku wae. Sedulur tuwa patang pekara niku wae. Sesaget mbukae teng mriku niku. Mbah, niki kula badhe tanglet, Mbah. Babakan sedulur papat. Nggih. Sedulur papat niku kan manggene teng gene rogone menungso, Mbah nggih. Nggih. Dadi intine niku njogo awak, Mbah. Nggih. Lah nek misale, Mbah, menungso niku kan sedaya kan kageman sedulur papat. Nggih. Nek misale tiyange sampun kapundhut, Mbah, sampun pejah. Jasadnya kan sampun mati, Mbah. Nggih. Lah sedulur papat niku manggene ten pundi, Mbah, nek jasad sampun pejah? Lah jasad niku wau nak pun mati kan niku kanton jasad niku kan bali teng tanah. Nggih. Jasad niku wau. Lah nak sukma nyawa niku mengikuti karo sing gawe urip. Perjalanane jak teng pundi? Napa dindekne teng ngoro-ngoro, napa dindeke teng kewan, napa dindekne teng pundi? Sak mandek-mandekipun kanton gawe urip niku nunjuke teng pundi? Mbah, sik lah kok saged mandek teng kewan niku pripun, Mbah? Jenengan jelas-jelasaken. Nah, ngeten nggih. Tiang niku kan sing kathah niku kan mboten jalan lurus. Nggih, nggih, nggih. Entes sing jalan lurus, entes sing jalan belok, entes sing jalan melintang. Tumbang sare. Dadi antarane tiang niku kan enten sing kelakohane sabar, sabar, okay. Enten kok wong kae ngene, wah kowe tak ngene. Oh, sing wong pikirane sing judul sangka kewan nggih. Oh, wong kae kok ngene. Antem bae. Ngaten iki. Berarti intine nek tiyang niku nek ten donya, Mbah, tingkah lakune mboten sae. Ngoten niku berarti benjing niku sukmane mangkenten ngene kewan ngoten, Mbah. Nggih, nggih. Diarane sukma nyawa niku nggih. Nggih. Mungkin nek perjalanane teng donya akhirat niki ya, donya niki. Niku perjalanan lurus. Mungkin diduduhne dalan ning Gusti. Nggih. Dalane Gusti. Nek nak mboten tiyang mboten lurus, lah mengke di ndeke teng pundi nggen? Napa dindekne teng kewan? Nggih. Napa teng ora-ora? Walang ula sak piturute. Ngaten niku. Dadi niku manjinge niku sukma nyawa niku diarani swarga neraka teng mriku niku. Napa bali teng menungsa, napa bali teng kewan? Nah, ben swarga neraka iso bali sejati. Niku wau yen iso bali teng menungsa melih, niku namipun swarga. Manitis niku, Mbah, nggih. Intine. Oh, nggih. Berarti tiyang nek kapundhut, nek perbuatan tentunya sae, make saged manitis, Mbah Ranto. Nggih, saged bali melih. Oh, nggih. Niku nggih saged bali melih. Ning baline mengke sing jurusé teng jalan sing mboten leres melih, misale sing tiyang mboten leres. Ngaten niku. Nah, mboten ngoten mengke anak turune niku sing paling keranjingan. Nggih niku wau. Antarane nek tembung Islam kan teng ora-ora masar. Nggih. Sapa nyawa dipeme teng mriku niku. Nek diarani swarga neraka niku swargane niku yen iso nitis
temen nungso mele nerakane yang dereng saged nitis temanggon kali watu sak piturute. Lah niku sampai kapan, Mbak? Kados landhep teng watu teng kewan ngoten niku. Lah lan niku kula mboten saged maos ngoten niku. Sing saged maos niku nggih namung sing saged kula critakake niku wau. Swarga neraka. Nerakane yen iso bali sing urung iso bali nang menungso, swargane yen iso nitis nang menungso mleh. Niku naminipun swarga. Mbah, ngapunten. Menawi jenengan enggak ada prediksi untuk tahun depan, Mbah. Terkait alam niki, Mbah. Alam niku nak kula kan maca ngoten niku kula niku mboten saged nglampahi. Nggih. Kula ajeng crita ngeten mengke salah. Tiyang ampun rada sithik-sithik dhewe ngerti ampun disiki sing gawe urip. Niku biasane sing langkah karo sing gawe urip kuwi berarti wis pangertiane wis ngungkuli sing gawe urip. Langkah. Berarti lamun semerep nggih dipendam mawon. Nggih. Nggih. Tamriku niku. Ini jenengan misale pun ngerti tahun ini enak ngene. Nggih ampun sang dingendikake. Mungkin jenengan ngendikake misale nek si A. Oh berarti kowe iki wis ngungkuli aku ya. Nggih. Lah, kirang jenengan, kirang anak jenengan, kirang bojo jenengan mesti enten sasarane niku. Nggih. Napa apik napa elek kula mboten ngerti. Lah misale napa nggih dipun omongaken niku wau. Nggih. Dipun sampe ne, sampun ngertos kejadian yang akan datang. Nggih. Terus dipun wedaraken. Lah niku wonten napa? Wonten tulai napa mboten, Mbah? Nah ini nek yo kuwi ya Mas, yo nek bangsane ngono kuwi pomo ngerti yo. Kuwi aja sampe ngerti ning sapa wae. Ngerti ning awake dhewe ya misale pun nang anak putune nang misale iki besok yen aku srenek taun iki ya ditunggu wae nang apa nggih namung ngoten nggih misale kados tiang-tiang riyen niku kagem sanepan nggih Mbak nggih mboten-mboten langsung der ngoten mboten wantun nak tiyang pun dijini kalih sing gawe urip mboten nampun dijini niku ampun DCI. Nggih. Dadi misale ajeng DCI niku berarti awake dhewe pun ngungkuli sing nyukani dalan niku wae. Nggih, terus mboten pareng kuwi. Nyukani pareng tapi ngene iku sanepan. Nggih. Mboten langsung gedher mboten. Tapi pada intinya banyak yang bisa mengetahui nggih Mbah tentang kejadian yang akan datang. Pak mboten deder ngoten nggih. Nggih niku nek niku namung ngarang-arang mboten pati sejatinipun. Kados peramal-peramal nggih. Nah, sejatinipun mboten nambah sedah. Sak sampunipun panjenengan telaku ngantos rekaos ngantos penjenengan sampun cekap yeswa ibaratnya pun menika mangke nyun sewu tujuane sampun pikantuk anu nggih istilahipun perlambang utawi sampun rampung lah istilahipun nika tujuane pun menapa lajeng kagem penjenengan niku dateng masyarakat utawi dateng sesama ngaten menawi kepepetipun dipun suwuni tulung utawa dipun suni wawara utawa dipun suni sambatan ngoten dos pindhukung nika namung gambaran bilih panjenengan sampun terlampah ingkang rekaos ngaten niku kula niku kok niku tergantung kula niku yen disuwun tiyang misale disuwuni tulung tiyang yen kula kuat ngangkat nggih kula angkat yen mboten kula mboten kuat ngangkat trimo saleh ngaten niku. Dalem tujuan panjenengan rumpin terlampah ngaten niku rumin menapa, Bu? Asli aku pengen gayuh menapa ngaten. Nggih. Tujuanipun rumin. Nggih, tujuan niku po tiyang niku kan tujuane
kudu enten tujuan. Tiang lampai nak mboten enten tujuane mboten sah nglampahi. Mungkin dadine dadi napa nggih anune nabuin pun Banaspati. Banaspati nika asline tiang topo nika. Mboten duwe tujuan. Sing tujuan ngerah rokok saged medal. Niku mboten di tujuan. Mula Banaspati nika senengane ngganggu. Cewong topo-topo niku. Ngeten niku. Dados Banaspati niku hanya wujud asline nggih kula jenengan. Ngoten. Ning mboten duwe tujuan. Topo duwe mboten duwe tujuan. Sing tujuan ajeng ngombe nggih niku wau saged lolos. Lah sing duwe tujuan ngombe banyu sumur niku wau mpun lolos lah kampi dilokne kowe ora duwe tujuan arep dadi apa. Dadi ini Banaspati niku wau.